Lah guys, teko kono Mas, notok nok. Oh lah iya, notok murid notok. Lah ngono bali mbok 3 li ae. Kon ngeser ke gak? Santai ini gitu. Hah? Santai. Oh. Nih hari. Kon nyedak nih. Ya mah itu Bali lah, tak tenang tengah kon Bali. Ben sing kumplon kok mah. Piye? Mas parak ning ngitan Bali sing aduh. Isel Bali. Bali ana laku nang kono mau kan ngopi. Walah lah. Iya mundur anu Dan. Ya sik, ngomong-ngomong yang kene gelem kok. Oh iki kok boleh sing njop. Aku sake kowe kok, om Bali kok. Bali wis tuwek kok. Lah iya nang tengah ngono, Pak. Are kono panas sih, kono pilih sing iyo pun kok jare kok. Lah winane dawa ngene iki yo, ngono kok. Iki dawane wani iki jane, sok ben dawa kene. Iki winane iki. Lah iki tak tumpuk-tumpuk ke bejupuk, Mas. Oh. 4, 5, 6, piro? 7, 8, 9, wih. 8 hitungan piro, Mas? Oh iya. 9.000. 0, 4, 6, 7, 9, 9. Hati-hati loh, nyotot loh. Loh, aku nih kleset. Untung sing etan gak ditamping, gak dideblok sih. Lah guys, notok kono di. Oh iya 4 kok dene, anu ya kurang kok. 4 biasane 4. Heeh. Lah guys, notok kono nek. Katakan di. Nggih. Mas, pun Mas muji dia ane ada jange. Aku metokon cilik ange barang. Oh iya iya iya. Wih. Semut. Nah, Ci. Langsir ke. Cukup yo turang kowe to. Turah op. Kono petang buah anu. Heeh. Blek. Totone. Wih, 6. Wah, di syuting yo diwokahi. Etok-etokne tak syutingi gak ngerti no, Di. Dadi iki action iki gak digawe-gawe ngono ya. Aku sih tak kon nyuting wong sing kerja aku. Lah aku gak tau ana sing nyuting. Piye iki? Beda cara, beda lakune. Banjari ya sak-sak gelemku to. Tak tumpuk-tumpuk 10 tumpuk. Kayak gawe foto e. Bismillahirrahmanirrahim. Tambahin neh ora wi. Allahu Akbar. Piro sih? Selok tenan iki teles. Kurang piro? Wis 10. Masyaallah lho 10. Yo. Yo. Iya. Dikai sisan. Alhamdulillah luhur. Muga cukup. Aku wis keselak Banjari kok.
Kae toko ke galengan karepe engko arep dikoncake nengah entrane. Puak. Alhamdulillah satan.